cocolanan gaman Kakang. Sukasrana kebangetan. Kebangetan Sukasrana. Ayo minggat. Bali yo Sukasrana. Ora Kakang aku mau mulih ayo kondul karo Kakang Mandri. Kakang Mandri bakale ana rupedo Kakang Bali. Ora Kakang aku melu Kakang nganti. Sumantri inggih sinuwun inggih. Patenana Sumantri inggih sinuwun. Kakang kocok kaya ngono. Kowe melik gendong lali Kakang. Kowe wis kepenak uripe arep kaya ngono karo donya. Kanjeng Rama Suwandagni ora tau ngajarake kaya ngono karo kowe. Kakang eling Kakang ayo kondel lah kanthi kondel kowe odo ning kene panggonane. Sumantri Patenana. Kakang Mandri. Sukasrana! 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 Kakang Mandli kok kaya ngono kowe iki melik gendong lali Kakang Adi kowe nganti tega mateni kelawan aku adimu Dewi Cicuklodana Kakang Mandli saka tresnaku karo kowe Kakang Adi tak enteni besok yen ana lakon bedhaing Maespati. Aku gelem bali marang alam Randuna nek bareng karo kowe Kakang Mandli. Sukasrana. Sumantri, lu kemalah kowe nangisi wujuding Buta Bajang ki mau. Sejatine sapa Buta Bajang ki mau? Sinuwun, nyuwun pangapunten sinuwun. Sedatosipun Buta Bajang menika adik kula ingkang nami Sukasrana. Inggih Sukasrana ingkang saged amboyong wujuding taman Siwedari sinuwun kula ingkang lepak. Sumantri, lu kok tegel temen kowe Sumantri. Kenang apa kowe ora kandha witnau yen to sejatine Sukasrana ki adimu. Kang mongko yen to kowe walaka kelawan ingsun bakal nampa si Sukasrana. Nyuwun pangapunten sinuwun. Kebangetan kowe Sumantri. Mara gagiragane Sukasrana gawanen marang satengahing negara Maespati. Iyasanen kanthi apik arepa dikaya ngapa Sukasrana sing isa ngewangi jeneng sira anggonmu ngenger marang negara Maespati. Sumantri,
Seksenana bumi langit jagat saesine dina iki sira tak tampa anggone bakal nyuwita dening jeneng ingsun. Kara-kara bayu masak musus lisos kuntul wulung kale ana pupuk suwung randu kalas rumambat pari koro-koro rek pertandaning gara-gara jagat wis katon robah. Sak surupe ngarepku gumantirati sak jroning rati ora ana kang ngecinarita. Amung Sang Hyang Cita resmi kang mijil saka Cakrawala merbawani jagat dadi gara-gara rek. Ya apa? Dudu gara-garaning menungsa nanging gara-garaning wayang bumi bengkah gunung bleduk surya candra ilang soroti kartika samyambrul rek. Geger ngareca padha. Gegering bawana nanging kaelokane jagat sasuruping gara-gara rek. Ana bocah bajang sakembaran loro cacahe. Siji nggo bathok sanggup nawani segara. Loro nyekesa dolanan sanggup nyaponi jagat rek. Ya apa? Alam kaya winalik gemari pala jinawi. Kertata tur raharja. Jemudul repat para punuk awan critane mengkonon rek. Isine kang gara-gara nyata wancine wis tanggung paras setengah budaya
Blak. Wah, marem tenan nih. Jam 2:30 goro-goro. Sore-sore padang Ayo kanca padha dolanan Rene-rene bebarengan Rame-rame potongan tuh sambel. ala-ala gedung yen ora petuk Ojo ngono. Ayo disco eceran bis. Hei. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca-kanca